mumpung niki genduk niken sampun ready. Nah, nggih. Dasaripun para penggemaripun walah luar biasa. Oh, mboten saged diitung ngangge rambut niku. Iya, rambut. Ah, driji ora iso napa melih rambut. Nggih. Arum Bali ngormati Niken Salindri. Ya. Niken, sehat, Nduk? Niken Salindri. Ayo. Sehat. Alhamdulillah pangestune, Pak. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Dalam rangka syukuran giling sowan ning Pegi Rejo Agung, Nggih. pun nate dereng saderenge niki. Saderenge ketinggalan dereng. Dereng nggih. Dereng. Saderenge nggih dereng mek ngono padha, Nduk. Padha piye? Aku ya lagi pisan iki. Lah iya nggih. Lah menika katresnane para warga masyarakat Kota Madiun lan ugi katresnanipun para panitia ing Pegi Rejo Agung dumateng panjenengan ing taun iki gandeng hasilé merimpah ruah. Mula terus ngaturi jenengan rawuh. Alhamdulillah. Mugi-mugi kedepannya semakin nggih, Pak. Amin. Amin. Semakin piye semakin tok itu. Semakin iki sing cetha to. Semakin itu sudah mengglobalkan semua, Pak. Mengglobalkan doa semuanya. Wah, ya yang terbaik ya semakin intinya. rejo, semakin melimpah. Ya, Semakin bolong mbok warai iki. Dikira Wes, aku goblok ora. ngono lho, Pak, paling ya, Pak ya. Iya. Wes, Kok menawa aku. dhek ra tega karo awakmu Nah. ngono ya. Kaya ngene wong tuwa iso sok ra tega. Lah, wong tuwa iki ra tega nek awakmu harus ada. Ya kan apa-apa. gentenan nek ngomong. Ya wis, ngono ngomong. Mulane menengae. Ah. Ayo semakin apa? Semakin tambah maju, semakin Nggih. lestari. Amin. Dan semakin subur. Wah iya nggih. Hasil panenipun saka petani melimpah Iya. ruah, gilinge lancar sukses, amin. akhirnya menjadi produksi yang sangat hebat, Amin. bermanfaat untuk masyarakat. Nggih, Pak. Nggih. Nah. Ya kuwi lho, kuwi piyai loro kuwi ya numangsaku ya Salim. oh iya Rung Salim ya Nduk. Wah, jan ben bengi lah ngimpi karo sampean. Lah. Lho kuwi sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Ah. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ra tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten Nah. sampai ngimpi ngono wi lho, Pak. Aku wi kangen lho, Pak. Kangen Aku dadi jenengane, bukae Pak. si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ra turu Ora lho? turu ya malah kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Sora Pak. silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya ora. Ngono kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Piye piye. Niku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Nduk. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Loh. Ngono ya. Lho, Pak, yo kuwale.
Lah kula sing anake jenengan Tirose. Loh, Ya wong- kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Kuwi Bukan tembung anaknya yang menyangoni bapaknya. lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Ah. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan, kuwi padha karo Yai Segara. Nah, Ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep Amin. eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang Amin. kita. Lah ngono kuwi kan. Nggih. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Iya. Amin amin ya rabbal alamin. Iya, nembang sing apik Cahayu coba. Bawa mboten Pak? Ya bawa yen nang nggen CD-CD utawa ning YouTube kae, nang TikTok dan sebagainya kae. Ayo. Zaman saiki sih enek CD barang. Sidi ngen kula iki saiki ora disetel. Iya apa? Dadi PP yo. Kok malah di PP gitu. Apa wi? CD kaset ngono kuwi to. Iya. Berarti di PP. Iya. Ambuh. Iya. Iki malah ndingi aku roh ning proyeke malah CD ora disetel channel-channelke. Alambuh nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki Nah. coba sing klasik luwih dhisik. Jangan Buktekke lek mangkate Niken Salendri pancen saka gamelan, saka wayang ngono kuwi. Nggih. Engko langgame aku tak nyuwun angenteni. Ning bawane apa nderek sampean. Apa kaya apa? Jan. Nggih. Yo bawane apa? Pelok nenem. Ayo. Ya, pelak-pelak momon. Nggo karyane Mbah Mantep Suwargi. Ya, nggih. Nggih. Monggo, bawane apa? Manut karo sampean. Ya, nggih. Rinasa saya rasa Nadyan bendina tanggapan suarane sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salendri. Wah, luar biasa. Ora tau entek suarane. apa-apa ya mesti iso. Terima kasih. Ah, sinaune mempeng. Yen was rina
lahir piye Cak Julang suarane piye? Wes pokoke nek Niken ya apa ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang rata-rata seniwati sing tumbuh berangkat dari gamelan menjadi abadi dan selalu memahami. Leres. Mergo ngibarati bangunan ki pondasine gendut Niken ki wis bakoh dhisik. Mbok arep ditingkat pira wae model omah piye wae tetep kelakon mergo pondasine wis bakoh. Leres. Ya Nduk karo nggih mengenang Suwargi ki mantep Sudarsana aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Wah, cocok mangga. Nggih. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madeni wayang janji metan semipan jroning janji mas sirakan merati amang sirakan hati rinamani aku tansah Genduk Niken nembang angenteni sing duwe perbawa sing kaya ngene apike ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Pigirjo Agung sinten sing rawuh Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto kepareng lenggah pinarak anggene silaturahim kelawan warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe. Ya, salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya, Nduk. Kledang kae bakal beranyata janjine tetane citra kalangan welat wis sak omah
usah dek kaya ngono nembang apa-apa dek becik, apa-apa dek apik. Pancen mau cagake wae ya piyai-piyai seni. Gek mangkate saka gamelan apa wae iki ya mesti dinikmati, dipelajari, disajikan. Nggih. Diglowentah karo rama ibune direwangi prihatin tirakat poso lan uga nyuwun marang purbane pangeran dadine anak ya luar biasa. Padha karo jenengan lho Mas Jolang. Jenengan lak sregep prihatin, sregep poso. Anake ya hebat to. Alhamdulillah niki sing siji teng Koramil, sijine teng Kodim. Syukur dados TNI Mas nggih. ya bapake kaya ngene, anake kan dadi Dadi Pegawe, apa? dadi pegawe no. Ah ning kono ki ora pegawe. Terus nge-grab. Ning kono ki ngojek. Malah Malah nge-grab tak kira pegawe. Nulat salira le wis pokoke Dik Niken iki ya aku melu bangga. Karena apa? Dimanapun Dik Niken berada selalu tidak meninggalkan busana Jawa ngagem sanggul, Luar biasa. kebaya dan jarit. Wah luar harus biasa. menyesuaikan tempat. Iya. Ini dimanapun kebanyakan penampilannya keren. Kamu sehat terus ya Nduk ya. Ayah tidak. Amin. Aku Ayah. Iya, dia ayahku titipkan doa, semoga dia tenang di alam surga. Sampean dianggap mati loh. ora apa-apa ngloloni pesen sik lah ning kono timbang antri. Iya iya. Akhirat keturunan. Iki jenenge anak perhatian ngene iki. Ngono ya. Doa sebelum meninggal. Lah wong banget dicicil neh donga. Wah, iki ra mbok cicil kedisian liyane ke ngenteni ngowo kepanasan. Mengaturkan Sugeng Rawuh. Bapak Bupati. Nggih, selamat datang Kang Mas. Walah. Panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Hari. Asmane ngerti ora? Pak Hari. Pak Hari kasmane dawa. Napa? Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Bapak Hari Puryanto. Lah. Pak Ari Puryanto. Panjenengan iki nadyan di tengah kesibukan ngerso rawuh nglonggarake wektu. Tapi setiap saya perform di Madiun itu Bapak Bupati itu pasti rawuh. Kayak gitu mesti rawuhnya jam 12, jam 1. Ngono ki panjenengane keliling, Nduk. Sing dipun rawuhi, dipun sambangi niku sedaya warga masyarakat tanpa kecuali. Upamane ndek mben kuwi nalika rame-ramene wayangan pas ketiga kae, kuwi diurutke saka kene saya ngidul nganti tekan kare kono kae, dagangan kono kae. Mula tekane mesti anggene rawuh mesti ya tengah wengi mergo ngratani men adil anggenipun tresnani dhumateng warga masyarakat Kabupaten Madiun. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Yo nok dirimu wis dipangestoni panjenengane didukung seluruh keluarga bahkan seluruh fan. Jenengan harus bersyukur dan tetap tegar terus belajar. Ya, pasti. Yo tembang ala sekarang kan. Ayo. Apa? Ala Apa sekarang. kono Puspitono lo Nah, boleh? Ayo. Dirimu nek pengen duet karo Nanda, wah iki nek ning Pantura. Aku tidak suka yang cowok kalau ganteng-ganteng. Lah kenapa Biasanya saya? kalau cowok ganteng itu dia sukanya sama cowok. Ah, masa? Iya. Enak sing elek-elek ngene ya. Iya, kalau jelek-jelek gini kan Ah. setia. Jajali takoni Pak Niken Pak. Antarane milih aku apa sampean? Jajali kayak bocoran. Heeh. Ngene nek iki. Senyunyur-nyunyurnya iki- ya. iya. Sejujur-jujurnya. Iki ganteng, Nduk. Mm-mm. Tapi duwike rontok sithik. Nah, nek iki elek, utange akeh milih ndi. Jajal milih Malah ndi kan? kaya remuk. Milih ndi coba? Nah, aku yang milih sing kaya Yes. Mas Jolang. Nah, ngene, dadi ngene iki, Bro, sepurane. Kalah nasib ya. Gleleng ngono ki ora. Kok iso? Milih dadi seduluran. Iyalah, Dadi Tidak sedulur. apakah kamu memilih sebagai apa, sayang? Pasangan seumur hidup. Kamu sudah ikhlas menerima aku apa adanya. Tegese Bukan dadi saya, suami. bukan saya. Siapa? Wedus saya. Ndak apa-apa, wedus sebagai perwakilan dari perumpamaan. Kalau melihat wedusmu aku pasti kayak lihat kamu. Lah mosok nih kan Malik. wedhus. Bapak adanya wedus. Lah sing kagungan Dik Niken lah sing maringi ya Dik Niken. Lah aku nek ndelok ning ndi ngene kok Dik Niken. Walah. Dik Niken. Aku mesti ingat terus karena cintanya itu cinta murni. Berarti sampean ya kaya wedhus ya padha. Lah. Upamane kok roh wedhus Dik Niken piye? Aku ya ngerti kaya roh Dik Niken. Oh, Wah, ngerti malah apa? genah nek kepengin
kiss wedding ora sah dadak goleki pipi. Lah terus Bener. kowe Bokong. Ah, gila. Oh, wedhus ya. Ah wedhus ki pipine nang mburi to, Nduk. Gilane. Sa, ae ki dirimu ngaturke Ah. apa? Iya. Karo anu Bapak Bupati Katemben Kewala. Nggih, ngaturaken lalagon mawon. Nggih, nggih, nggih. Dan semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Monggo ditimbali mriki. Nggih. Monggo, monggo. Bar niki ben lenggah dhisik men tembange niki diaturke bar niki Siap. ngaturi Pak Bupati. Oke. Ben lenggah dhisik. Ayo. Ah, kersane lenggah Ya, cekedap. sekeco. Kusuma Wijaya, Puspitanala. Puspitanala. Ah, Oke. lagu kesukaan. Maka cok dipun aturaken yuk Madangkara bersama Niken Salintri. Yo. Pak Faris Sugiono Sugeng Laras saking Surabaya rawuh wonten ing Madiun. Sang semeng nolong
Tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Oh. Tenan Indonesia. Karismatik tenan nggih. Estu. Sida ngaturi Pak Bupati. Sias, Pak. Nggih. Mangga. Ciri khasé Piyai Madiun ya. Pundi macane? Panas-panas melaku, nadyanto sayah mestinipun, repot mestinipun. Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Madiun Bapa Hariwur. Monggo nadyanto namung sak kemperangan katuran pinarak wonten pepanggungan mriki. Ya, diaturke panas-panas mlaku. Ya. Monggo Bapak Hari Wuryanto aturan nikah wonten pepanggungan. Diwun tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun Pak Hariwur. Sugeng rawuh Bapak niki wau nggih. Saking pundi kok dalu-dalu nembe rawuh? Ngapunten niku wonten anu. Napa Isra Miratan niku. Oh, Isra Mi'raj alhamdulillah nggih. Sonten tindak terus dalu mirsani wayang mongko kudu keliling waktu subuh. Ayo kaya ngono kuwi ya. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kewarasan Pak Bupati. Nggih. Nggih. Jane yen kula wau jane pengen jenengan jenak pinarak wonten ing palengganing ingkang putra niku genduk Niken Salindri niku. Kula kuwangen ya, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, syukurillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Alhamdulillah
Niki selamat dumateng Pikir Agung Baru ingkang sampun ngawontenaken tasakuran. Niki badine tambah kathah ngoten soalé. Nggih. Melipat ganda. Nggih mugi-mugi rencana untuk swasembada gula tahun 2028 insyaallah terlaksana. Amin ya rabbal alamin nggih. Niki pemerintah Kabupaten Madiun nggih nyupport Pak DM. Mugi-mugi Pikir Agung Baru nanti juga hasilnya luar biasa. Ngaten nggih. Amin. Niki langsung mawon. Lah pripun Bapak? Oke, moga-moga. Dek zaman berjuang Yor kelingan anak lanang Yen tak openi Saiki ono ngendi Jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji Saiki apa lali Sinante-nante Neng gunung baca dongi sego jagung yen tak silihi Salin iki wau Jawa terus ngangge caping. Lah nggih lerep men adem men tentrem ngoten Bapak. Nggih. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja ini ora ilang ne padha lara apa Tepuk tangan untuk Bapak Bupati yang sangat merakyat dan berbudaya panjenengan ngangkat cul caping gunung yang langsung plek karo larase kaya pas ngoten lho luar biasa. Iki dong-dongan. Dong-dongan nggih. Nggih. Piyayi. Mbok wilih ngaten mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetap guyub rukun. Amin. Bangun Kabupaten Madiun mugi-mugi dados kabupaten ingkang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Dengan dalem suwun mugi-mugi sing penting estu. Sedaya masyarakat guyub rukun insyaallah kanthi guyub rukun mangke masyarakatipun saged sejahtera. Amin ya rabbal alamin. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Bapak. Nggih. Nggih. Elok lah. Momong semene kae isih duwe wektu kanggo niliki siji-siji. Nggih. Nggih sembah nuwun Bapak Bupati katuran jenak pinarak nggih. Des pundi nika macange? Jane nek sing keri, enek sing keri jane no. Pripun? Sing keri ya Sing keri. Lali. Lali apa to no? Urung nyangoni. Nggih. Sampeyan sapa, Mas? Iki wakile Bapak Bupati. sing entuk malah aku iki. Bocah ngawur. Cah nom-nom iki yo sing maringi sapa ra jelas ngawur. Sik to nek ora ilok nang imboi to Mas. Malah Ora matur nuwun malah njaluk imbuh. saking Pak Bupati kan kagem kanca-kanca, kangge Ayo kanca-kanca. nun sewu namung Gojek niki wong dik niken pancen nggih bocah. Bocah gendeng. Nek ora gendeng ya awake dhewe ora kasil to. Kene kok.
Ya ning gendenge gendeng karo kabudayan karo kesenian. Iya. Kangge panglipur Mak Sange. Leres.